Menika drama audio wonten ing Ruang Karya Espisa SMP Negeri 1 Cebu, Kabupaten Blora. Ingkang irah-irahan sinau. Sugeng midhangetaken. Ing wayah wengi, akeh wong padha turu, tapi ora kanggo bocah siji iki. Lenggange wengi, tambah gawe bocah iki semangat oleh dolanan game sing ana ing HP. Padahal sesuk wayahe latihan ulangan. Kanca-kancane wis padha sinau, lan saiki wayahe turu, tapi bocah iki isih wae dolanan HP. Nang sisi liyane, HP umet karo Caca, amarga wis pirang-pirang jam dienggo. HP iku rasane wis panas, HP mangkel karo sambat. Iki mandek, awakku rasane panas banget, wis kaya ape mbledos. Ket mau mosok ora mandek, ora sinau malah dolanan aku wae. Buku pelajaran kang krungu sambate HP banjur melu nyaut. Sinau, aku wae diwaca ora tau apa maneh disinauni. Kudune Caca akeh-akeh sinau, ben dadi bocah sing pinter lan wiguna. Wengi kuwi dilereni karo sambate HP lan buku kang jengkel karo Caca. Piye iki nilai latihanku mung 40, kudu piye aku? Ulangan wis ameh cedhak, mosok nilaiku mung 40. Iso-iso bapak karo ibuku muring-muring karo aku. Caca umet-umet dhewe ning dalan. Awan iki kahanane cerah, tapi ora padha karo kahanan atine Caca. Mergane Caca entuk nilai 40. Doni kang krungu umetane Caca, banjur ngajak Caca sinau bareng kanggo latihan ulangan dina sesuk. Ca, aku mengko sore arep sinau bareng bocah-bocah. Awakmu melu ora? Caca langsung seneng lan nerima ajakane Doni, amarga dheweke ape malih dadi bocah sing sregep. Melu-melu engko sore jam pira? Sekitar jam 4 sore. Akhire Caca sinau nang kono, sampai ora krasa langit kang maune padang jinglang saiki wis malih dadi rodok peteng. Caca banjur mulih amarga wis wayahe magrib. Assalamualaikum Cah, aku melu sinau bareng ya. Oleh ae Cah, Reno. Akhire Caca sinau nang kono, sampai ora krasa langit kang maune padang jinglang saiki wis malih dadi rodok peteng. Caca banjur mulih amarga wis wayahe magrib. Isu iki Caca wis siap arep mangkat sekolah, amarga dheweke wis ngerasa siap yen dina iki nggarap latihan ulangan. Pas teko dalan, Caca ketemu karo Doni. Piye Ca, wis sinau maneh? Sinau ping pisan lak wis cukup kudune. Emangnya awakmu wis iso jawab soal mengko? Iso kan aku wis sinau. Karepmu Ca? Ora kerasa akhirnya dheweke wis teko sekolahan. Bel sekolah wis muni, latihan ulangan ya wis dimulai. Caca sing awale percaya nek dheweke iso nggarap, akhire ya isih kangelan, amarga akeh soal sing ora disinaoni Caca. Waduh, piye iki kok soale angel banget. Bel mulih wis muni, awan iki Caca mulih bareng Doni. Sak piturute dalan, Caca sambat wae amarga nilaine kurang apik. Masa aku wis sinau nilaiku mau munggah 10 tok, awakmu wae entuk 90 carane piye, Don? Ngene ya Ca, carane sinau iku ora mung ping pisan tok. Kudu dibaleni luwih apik nek iso apal. Saliyane iku awakmu yo kudu ndonga. Walah, ngono ya, Don. Oke lah, mengko aku sinau tenanan. Singkat cerita, ulangan wis cedhak. Awan bengi, Caca sinau tenanan. Nang sisi liyane, HP lan buku seneng. Akhire Caca gelem sinau tenanan. Delok entah, saiki Caca wis dadi bocah sing sregep. Aku yo seneng, mergo Caca saiki wis ora males maneh. Yes, ulanganku entuk nilai apik. Selamat ya Ca, usahane ora sia-sia. Iya Don, suwun wis ngajari aku sregep sinau. Lagi iki aku entuk nilai 98. Aku seneng banget.
Matur nuwun sampun midhangetaken drama audio wonten ing Ruang Karya Espisa kang irah-irahan sinau.